warahmatullahi wabarakatuh. Iki isu iki Intan pengen apa? Diingi ceritane. Lali ya. Duh, lali. Kan wis pesen lontong gone Mbak Tarni, terus dimaem karo sayur terong. Ada lali ya? Madep ronotan. Dih, pemirsa ceritane. Apa? Ya mbah, Intan pengen cerita apa ya? Enggak roh. Ngene lho. Pemirsa, aku arep cerita tapi aku gak roh HP cerita apa yuk. Yuk kudu mbok ceritani ya, Tan. Ngono. Ndang cerita pemirsa. Pemirsa. Aku arep cerita. Aku wis cerita. Tapi aku gak roh. Tapi aku gak roh. Arep cerita apa? Apa cerita apa? Sing apik anduk nek ngomong. Pemirsa. Pemirsa. Intan. Intan. Lali. Lali. Arep cerita apa? Apa cerita apa? Lah ya mbah, apa cerita apa? Ndek iki kan ibu pesen lontong ya. Terus ibu duwe terong. Jadi Intan, engko masak jangan terong dimakam karo lontong. Engko makam karo Mbah Sis, mbek bayi. Mbah iki kan anu, ndek mau kan esuk-esuk aku gak masak. Engko arep masak apa? Ih pemirsa dilihat toh. Intan arep sarapan karo lontong mbek jangan terong bayi. Oh ya wis aku engko nyuwun ngono. Bayi engko nyuwun. Engko jak sarapan yo. Duh kayak mandrang. Duh, lek mandrang lewat. Apa iki wong e? Hah? Perinci. Lek mandrang yo kerja eh ning ngono kula gawe. Gawe toko pun gawe apa nggone wong, gak ngerti nggone wong. Eh nggone Mbak Tarni melok perang nggone Mbak Tarni. Soteng tanggalane kok soteng yo. Wes ayo ning gone Mbak Tarni sik. Cus. Cus kek. Cus. Lah wes dilihat guys. Halo guys. Intan ngeteng lho iki akeh wong ngene nduk, akeh wong apa jenenge? Tandur guys. Eh matur. Matur. Heeh. Jadi perjalanan ning gone Mbak Tarni. Lah bisa teng terus enggak bisa teng terus. Lah ini ada motor-motor yang lewat. Eh monggo. Duh, bisa teng terus. Gumbal-gumbal Mbak ya, mau gumbal. Ini jadi perjalanan menuju omae Mbak Tarni. Ya, ini enak lapangan Mbak lu. Ini enak lapangan. Terus ini enak tugu PS Hati Setia Hati Terata. Ya tadi ya ini di fokus mah. Iki anak sekolah TK, anak sekolah PAUD, gitan yo. Terus nggih, iki anak sekolah SD. Sekolah ni Reva adik kae. Iki. Oh, iya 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 iya. Aduh jeglek ngono kamerane sing jejeg lah ngono. Fanku bukan juga teman-teman ku nyampe nggone Bu Tarni Tan lontongmu juga rene-rene lho iki wis ning nggone Bu Tarni nyuwun cikalane separo Mbak lontong-lontong. Wah, panggangnya gemol-gemol podo karo aku. Lah itu lontongnya bawa. Nyon cikalan separo. Sama di lombok ijo, Mbak. Aku lendi lah kok raketa. Oh, halo, guys. Aku lagi kele, tak golei. Bah, aku lagi ayu nepiye lah. Oh, lah, ya, ya. Pilihannya Mas Gur. Bisa lah, apa nih kok? Wah, iki wes enak ibu. Oh, iki lo loro. Apa kui? Cikalan. Lambu ijo nih? Lambu ijo nih 2000. Wes nanti. Mangga bu belanja. Ceng masak apa bu Lah anu rumroh. Lo, niki reno-reno enten. Lo berambangnya gue di gedine nih lo. Tapi telas ya. Berambang.
Buku ini Kevin yo. Ndi? Kui. Oh iya. Ndi Kevin? Pin. Oh. Kevin yo. Ambah cikalane separo, Bu. Wes bar dadi krupuke ndek ngisih. Biasanya jenengan duwe tempe godhong lah. Tempe godhonge entek, Mbak. Oh, ya wes berarti ndek wawes tak dani ku dua. Cios. Pon-pon. Nasi jagung gak? Beten. Wes, okay. Ayo mulai memasak toan. Wes nyampe omah. Intan wes entuk lontong. Kita tinggal sarapan karo bayi gitu. Mari kita menuju dapur rekaman. Me apa? Neng dapur, neng pawon me apa? Me apa neng dapur? Lo, yo masak lah tan masak neng dapur apa nyanyi? Dapur rekaman yo nyanyi. Aku didik banget. Wes layu didik digoleki. Wes ayo kita masak ning dapur ya. Terus Intan arep masak. Intan wes memarut kelapa. Marut kelapa. Heeh, marut kelapa. Lah iki terongnya wes diirisi terus dibumbu lombok, brambang, bawang, tomat, terasi. Oke, goreng tempe saidi ae lah. Oke, kau diparingi pindang iki. Iki tempene sing arep digoreng. Wes ngono sik ya. Intan wes mulai bumbune di gongso. Mesti enek tempe. prai tempe ngono piye, Nduk? Ambil tempe sik. Ya iya. Mesti kok enek tempe menduan. Wes dieseng sampai anu, kok terus bumbune di apa? Dimasukno ning kene, Nduk. Terus engko nek es molak-malik lagi terong sing masuk. Wes karek sarapan bareng iki nggih. Pemirsa. Aku masak jangan terong, pemirsa. Aku masak jangan terong, pemirsa. Sok nang sing makan. Wis mbok masukno sak bumbune. Mak belum kabeh nek. Belum. Nah. Terus ditutup kuwi to. Aku saiki iso masak, guys. Kuaya. Walah yo. Walah, guys, aku saiki iso masak, guys. Yo alhamdulillah to. Wong cewek ya kudu iso bermasak-masak, Dok, ngene lho. Nah. Terus ditutup, Dok. Ben ora gak mluwayu teronge. Wes to, wingko rondok layu terus santene dimasukno. Wes dadi. Oh iya lali, tambahi uyah. Uyah ambek garam urung jere. Kaki cepetan. Iki. Iya. Bagi tapi ini. Iya secukupe to, Nduk. Ngamene. Oke, siap. Tambahi sithik. Wes. Tambahi sithik neh. Aja asin-asin ya. Tambah sithik neh. Neh. Iya. Gula. Gulane sak pucuk. Gulane sepucuk wae. Aku bagi. Ya ora lah ya sepucuk to. Neh. Engko nek kemanisan terus piye? Lah dadi kolak sampun. Wes. Dadi kolak engko. Wes tutup semute ku lho. Wong wis dikeki isolasi yo cek. Mlebu wae semute. Tutup lho. Ditutup. Wes. Wes karek nganu apa jenenge? Kengko go mengguri lontongnya sarapan karo Mbah Yi, oke? Okay? Siap, cus. Berarti karek nyemplungno santen. Wes ngono tok. Ya nduk ya. 1 2 3 santennya dicemplungkan. Tapi ya, nggih le, halan-halan. Mantap. Oh, just stop. Wes stop. Sampun, hop stop. Nah, wes kok ngene. Di iruse men di kok ndi lali ibuke. Aja ditutup sik, diuduk sik to. Diuduk iruse kene kono. Iruse ning kono. Lah diambil iruse. Diaduk-aduk. Wes anu ndang diusungi lontronge dan apa-apane diusungi mengguri, mbae jak sarapan. Sampun karek nunggu mop wis mateng kok kuwi kok, Dok. Wis selesai ayo sarapan ayo. Iki alhamdulillah sayur terong wis mateng dicemplungi iki
apa jenenge iwak panggang pindang tongkol. Terus dimam karo tempe goreng karo kerupuk karo lontong. Wes ngono. Wes karek sarapan. Iki Intan ben pamitan. Intan ijek ning ngarep resik-resik iki mau Intan. Alhamdulillah Intan kemang judule nyayur terong karo iwak panggang kemang iwak panggang apa ndok iwak panggang tongkol. Lah iki wis dadi. Terus lontongnya ning guri iki mau. Lontongnya ning guri, lawohe tempe goreng, tepung, wis kuwi. Nganune Intan kan iki ta? Tiada hari tanpa tempe. Intan terus tiada hari tanpa tempe. Dadi setelah iki wes penutupan terus dilanjut jadi makan-makan kuliner karo Intan karo ibu karo bayi nenggone Facebooke Intan fanpage jalan-jalan kuliner fanpage ya wes pokoknya kuwi kok langsung mame neng kono iki sing mentane nenggone Mbak Indah nenggone YouTube-e Mbak Indah Putri Kembang Porang. Wes matur sembah nuwun sing wes like, komen lan subscribe ning gone channel anakku Putri Kembang Porang. Mugi-mugi pinaringan sehat walafiat. Wes aku tak sarapan sik ya, lanjut sarapan ning gone jalan-jalan kuliner ning gone channel. Ngerti rene kan? Ning gone channel anakku. Terima kasih ya, Dok. Terima kasih pemirsa. Matur sembah nuwun pemirsa sing wes mengikuti kami mulai dari belanja terus masak. Semoga pemirsa diparingi sehat walafiat. Wes Intan ngomong pamitan, Dok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.